Sing lagi dreaming kanggo sahabat Ella kanggo Bunda Vicky sing duwe Beijing neng Yuni sayong nonok haini ya geding nok Sita nok Ami nok Jujun nok Lastri ang Ino ang Irwan ang Ucil yayu saya geding kanggo Dewa Junti wong sing paling boral kanggo grup Karwek sing selalu jos gandos di udara Yayu Aas Bunda Baby nok Nur nok Eti Mamai Rahil nok Ratnane Keding kanggo Yayang Rizka Mbak Ajeng nok Vita Mimi Haji Kuslina dihormati kanggo sing duwe Jepange Keding Bunda Ratno ma neng Yunine pengen pisahan bae Jemang aja kan nok bakal kelingan ayu boleh nangis pisahan Angkenda lagi nangis bae penuhun kanggo ang Eman Manto Mamai Windy ya Geding ayo nok piki sayong sing de Beijing kanggo Mimia Java wong Sidiuk Mimia Java nok Eti wong Renjing nok Ratna Pulutan si Mai Jamal aduh neng Yuni ya Bunda Ratno Ayah Ratno Kang Sati kanggo Kang Sati Yayang Bus kanggo ang Eman Rafi singana ning luar negeri Mimi Rafi ang Ucil Yayu saya Keding ang Ucil Elom Tuhan Yayu Mama Windy Neng Maya Sayong ang Eman Manto
semene